Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min atsba'il ulama'il 'amilin an-nahdiyyin wa waffaqana lil iqtida'i bihudahum fi kulli waqti wa hin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadin Rasulillahil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para sepuh bini sepuh, para masyayikh, utaminipun saking pengurus jam'iyah Nahdlatul Ulama, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdul Muhid nggih. Laras nggih. Panjenenganipun Bapak Ali Syafi'i saha kiai-kiai sanes ingkang boten saged kawula sebat setunggalan-setunggalipun. Sedaya pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Dusun Mantingan, baik saking Suriah maupun Tanfidiyah beserta Banom lan lembaganipun. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah bilih wonten ing wekdal dalu menika kawula lan panjenengan saged nderekaken hadir wonten ing majelis pengaosan dalam rangka haulipun Mbah Juminah dalam keadaan sehat walafiat, boten wonten alangan setunggal apapun. Mugia rawuh panjenengan sedaya menika saestu pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala lan ugi pikantuk barokahipun sahibul haul inggih menika Mbah Juminah. Salawat salam kunjuk datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugia kula lan panjenengan binjang pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil qiyamah. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, wonten menika kesempatan kita wonten ing majelis pengaosan dalam rangka haul. Pramila dalam kesempatan menika monggo kula lan panjenengan sareng-sareng niat ingkang ikhlas nderekaken ngaos nggih. Sebab apapun amal yang kita lakukan itu bisa jadi baik ketika kita niati dengan niat ingkang sae, dengan niat ingkang ikhlas. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, kita badhe ngaos
di dalam kaitanipun haul. Mungkin kata-kata haul menika sampun membudaya di kalangan kita umat Islam, utaminipun di dalam warga Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Lajeng napa sak ciptasipun haul menika? Sampun pirsa, Bu? Mahwal haul nek cara pesantren. Haul menika terus yang umum sih mengatakan haul nggih. Terus haul menika aslinipun saking bahasa Arab. Haulun. Maknanipun haulun menika tahun. Lajeng sampun dados istilah bahwa kata haul menika dipun artikan sebuah ulang tahun atas wafatipun seorang tokoh agama. Nika dalam istilah yang sudah disepakati oleh masyarakat dikatakan haul. Kula lan panjenengan sampun dibiasakan oleh para sesepuh kita untuk nderekaken upacara haul. Lajeng para ulama melestarikan budaya menika pastinipun boten sembarangan, tapi wonten dasar-dasaripun. Menika ingkang perlu dipun sumerapi dening warga Nahdliyin, utaminipun generasi muda Ansor, Ibnu, IPBNU kedah mangertosi sebab mereka lah yang akan meneruskan perjuangan ulama-ulama sepuh di dalam melestarikan budaya-budaya yang baik. Napa malih zaman samangke kados ingkang pun sebataken pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama kalwau kathah kelompok-kelompok yang mengaku Islam ahlu sunnah, tapi biasanya mereka mboten wonten wal jamaah, namun ahlu sunnah. Tapi kita warga NU menika mengatakan Islam ahlu sunnah wal jamaah. Apa itu ahlu sunnah wal jamaah? Mungkin kula panjenengan sebagai warga Nahdliyin, sebagai penerus perjuangan para ulama Nahdliyin, kedah mangertosi dasar-dasar dan tujuan ahlu sunnah wal jamaah. Menawi bapak-bapak ingkang duduk dateng kepengurusan Nahdlatul Ulama mungkin nate maos muqaddimah ART Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Wonten ing mriku dipun rumuskan oleh Raisul Akbar. Inggih menika panjenenganipun Mbah Yai Hasyim Asy'ari bahwa ahlu sunnah wal jamaah menurut Nahdlatul Ulama menika di dalam akidah menika mengikuti mazhabipun, jalan pemikiranipun Imam Al-Asy'ari lan Abi Mansur Al-Maturidi. Di dalam fikih, di dalam masalah asy-syariah menika mengikuti mazhabipun madzahibil arba'ah. Inggih menika Imam Abu Hanifah,
Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Di dalam masalah at-tasawuf mengikuti jalan pemikiran pun atau madhabipun Imam Junaid al-Baghdadi lan Imam al-Ghazali. Menika rumusan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dirumuskan oleh Raisul Akbar, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama, inggih menika panjenenganipun Kiai Hasyim Asy'ari. Kenapa kita harus mengikuti beliau-beliau di dalam akidah, di dalam asy-syariah? Sebabipun kula lan panjenengan menika masyarakat awam ingkang mungkin belum punya kemampuan untuk mundut hukum secara langsung saking kitabullah wa sunnati rasulillah. Kenapa? Sebab kita untuk bisa memahami dengan baik kitabullah lan sunnati rasul menika kadah wonten beberapa disiplin ilmu yang kita siapkan, yang rata-rata tiang sakmangke menika belum memahami dengan baik ilmu-ilmu kala. Di antaranipun ingkang dipun sebat dhateng usulul fiqh. Terus untuk bisa memahami Quran dan hadis menika kita kedah napa paham dengan baik al-ulumil arabiyah, ilmi nahwu, ilmi sarfi, ilmi balaghah. Yang mana ilmu-ilmu menika sakmangke sangat kecil sekali dipelajari di sekolah-sekolah madrasah, terutama yang formal ingkang nderek kurikulum negeri. Kenapa harus memahami hal menika? Sebab Quran lan hadis menika kedua-duanya bahasa Arab. Bahkan Al-Quran menika di samping bahasa Arab menika mengandung sastra Arab yang sangat tinggi sekali. Sehingga untuk kita memahami Quran menika kita kedah rum ilmu balaghah, ilmu sastra Arab. Maka Imam As-Suyuti dawuhaken bilih memahami dengan baik ilmu balaghah menika fardu ainin. Kenapa? Sebab kita tidak tahu ijazul Quran. Nek kita mboten roh ilmu balaghah. Nek dikandani ya iya Quran itu mukjizat. Tapi di mana letak ijazul Quran kita tidak tahu. Sebab kita tidak tahu ilmu balaghah. Nikilah sebabipun para ulama dahulu mereka sepakat bahwa kita orang awam di dalam memahami dan melaksanakan agama menika kedah mengikuti rumusan-rumusan yang dirumuskan oleh a'immatil mujtahidin. Maka ada sebuah dawuh yang berbentuk syair, wa may yakun fid dini ghairu mujtahid fawajibun alaihi habran ya'tamid kasyafi'i wa sairil a'immah fa innahum ala huda wa rahmah. Pilih bagi mereka yang tidak punya disiplin ilmu yang sampai ke tingkat rutbatil ijtihad, mereka wajib hukumi mengikuti para ulama a'immatil mujtahidin
kados dene Imam Asy-Syafi'i lan sak penunggalan. Nikilah sebabnya datang pesantren-pesantren menika pasti ingkang dipun ajarkan pertama menika mulai napa durusul fikih, lajeng at-takrib, lajeng Fathul Mu'in, Fathul Wahab lan sakterasipun menika sedaya karya tulis para ulama ingkang maksudipun untuk memudahkan orang-orang awam di dalam memahami hukum-hukum Islam. Sebab kenapa kita harus jujur, kita tiang awam badhe salat. Kok kon golek hukum salat nang Quran? Saged napa mboten? Ditakokno di ayat Quran sing napa menjabarkan sholat 5 waktu. Kita tidak akan bisa. Mila nek sak mangke tiang kadang niku mereka yang di luar NU niku kadang wis gak usah ulama-ulamaan sing penting Quran hadis. Padahal kadang macane Qurane gumpatek jejeg. Hadise kadang lain toko surat kabar. Bagaimana bisa melakukan agama dengan baik? Nikilah sebabnya kalau mau ya Hasyim menika merumuskan bahwa Ahlus Sunnah wal Jamaah versi NU menika di dalam ubudiyah kita harus mengikuti rumusan-rumusan para a'immatil mujtahidin, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Paham Bu nggih? Paham nggih? Niki ngaji lho nggih. Terus iki ngaji mboten ngaji-ngajinan, iki ngaji temenan. Kula niku mboten biasa pengajian umum nggih. Kula biasanya ngaji teng pondok nggih. Ngajine kita berangkat dari kitab. Terus niki sebabnya Kiai Hasyim merumuskan ahli sunnah itu seperti itu. Lajeng napa sebabnya kok kelompok-kelompok Islam menika semua ngaku bahwa dia ahlu sunnah? Nika sebabipun wonten setunggal hadis menika hadis Tirmidzi ingkang ndawuhaken bilih Kanjeng Nabi menika ndawuhaken bilih umatipun menika nantinya di zaman akhir akan napa terpecah belah menjadi 73 golongan. Di antara 73 menika ingkang slamet menika namung setunggal. Kulluhum finnar illa wahidah. Sedaya menika finnar kecuali satu. Ketika Rasulullah ditanya, "Wa ma hiya Rasulullah?" Sinten setunggal ingkang slamet saking neraka menika? Kanjeng Nabi dawuh, "Ma ana alaihi wa ashab." Yaitu mereka-mereka yang mengikuti apa yang saya lakukan dan yang dilakukan oleh para sahabat. Dalam hadis lain Kanjeng Nabi dawuh, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidina min ba'di." Alaikum becik netepi sira kabeh bisunnati kalawan perilaku ingsun Kanjeng Nabi wa sunnatil khulafa'ir rasyidin lan prilakune khulafa'ir rasyidin inggih menika Sayyidina Abi Bakrin, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman lan Sayyidina Ali. Mila jamaah menika atasipun jamaatis sahabat. Ahlu sunnah atasipun sunnati Rasulillah. Jamaah atasipun jamaatis sahabat. Terus kita diperintah oleh Rasulullah untuk selalu berpegang datang sunnatir Rasul lan sunnatis sahabat, sunnatil khulafa ar-rasyidin.
Lah, salah satu di antara sunnatir Rasul inggih menika haul. Pramila nek sakmangke wonten kelompok-kelompok yang di luar Nahdlatul Ulama. Kaum-kaum di luar mengatakan haul itu bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Ini sangat aneh sekali. Haul menika salah satu sunnah perilaku yang pernah dilakukan oleh Rasulullah. Menika ingkang perlu panjenengan fahami supados panjenengan tidak terbawa dengan provokasinya kelompok-kelompok baru yang muncul yang membid'ahkan haul. Bahkan nek panjenengan buka di media sosial, tulisan-tulisan yang anti haul, tulisan-tulisan yang anti tahlil ini lebih banyak daripada yang pro. Sebab mereka-mereka niku sregep nulis. Wong NU niku biasanya aras-aras nulis. Nggih. Dijajane sing bapak-bapak sarjana niku sing kudu sregep nulis nek teng pesantren memang satu kelemahan kita akui, gak pate iso nulis. Tapi nek dari akademisi niku mesti iso nulis, mergo dia lulus menjadi sarjana mesti kedah menulis napa skripsi nggih. Tapi nggih kadang niku sakniki wonten skripsi niku dipocokno. Nggih. Nggih niki lah zaman akhir. Kula niku gak ada sederek niku tukang mocok gawe skripsi. Nggih cerita kali kula. Nggih ditarik regane wonten sing 3 juta, wonten sing 4 juta ningali kualitas skripsi menika. Niki zaman sakmangke. Mira sakmangke niku gak usah kaget nek ana sarjana-sarjana macam-macam. Sebab sakmangke niku kathah nika sarjana sing skripsine niku maca ati. Nikilah zaman akhir sing enggak kita harus hati-hati. Lajeng haul menika perlu kula aturaken merupakan salah satu sunnah menika perilaku yang dilakukan oleh Rasulullah di masa hidupnya. Dateng hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Al-Baihaqi. Pun sebataken kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada'a bi Uhud kulla haulin. Datang hadis menika pun terangaken bilih Kanjeng Nabi menika setiap taunipun ngestokaken ziarah dateng makbarahipun syuhada'i Uhud. Tiang sahabat ingkang mati syahid yang gugur di kala perang Uhud. Menika zaman Kanjeng Nabi setelah perang Uhud karena ada beberapa orang Islam yang gugur termasuk pamanipun Kanjeng Nabi inggih menika Sayyidina Hamzah. Ingkang pun sebataken Kanjeng Nabi dalam sebuah hadis Sayyidina Hamzah menika sebagai ru'asa isyuhada, pimpinane orang yang mati syahid. Menika Sayyidina Hamzah. Menika dipun sareaken dhateng Uhud. Nah, bapak-bapak ingkang sampun nate tinggal haji mungkin dipun ajak ziarah datang Uhud, tapi juga nek teng Uhud napa ziarah datang makbar syuhada napa mboten napa sekedar kadang niku wonten sing rame-rame tok napa golek kurma teng Uhud niku kathah napa kurma nyadam kadang niku sing digoleki lali ziarah datang syuhada Uhud. Dados teng parke Gunung Uhud menika wonten pesareanipun para syuhada. Zaman rumiyin kula tahun 2000 kula haji kareng jamaah nika jamaah Gus Dur. Nika Gus Dur dados presiden nika berangkatkan 40 kiai haji nika alhamdulillah kula niku nderek kecangking.
tahun 2000. Niku kula ziarah teng Uhud menika, kubur Uhud tasih dipun pilung rapet. Wong gak seru. Terus tenggene sak cakete menika makbarah niku terus berbunyi tip yang isinya la'anallah zuwarratil kubur. Allah ngelaknati wong-wong wadon sing padha ziarah. Niku diputar terus. Memang orang-orang Wahabi menika mengharamkan ziaratul kubur. Alasannya khawatir nek musyrik. Niku lah aneh to nggih. Wong Kanjeng Nabi itu setiap tahun ngestoaken ziarah hormat mengeti. Setahun wafatnya para syuhada. Lho kok sak mangke wonten tiyang Islam ngaku ahlu sunnah mengatakan ziarah kubur niku haram, musyrik dan sebagainya. Niki kira-kira aneh mboten? Unine dakwah ingin memurnikan Islam. Lho murni dari mana? Bahkan kuatah sangat hadis yang menceritakan bahwa Kanjeng Nabi menika ziaratul kubur. Memang pernah di awalil Islam itu Kanjeng Nabi melarang ziaratul kubur. Wonten teng Sahihul Bukhari, tapi hadis itu jangan dipotong. Nahaitukum an ziaratil kubur. Dan ini mereka dipotong sampai di situ. Ingsun Kanjeng Nabi nyegah kalian untuk ziaratil kubur. Tapi hadis menika dateng Sahihul Bukhari diterusaken fazuruha. Dateng ulama hadis mengartikan bahwa hadis menika memuat nasikh dan mansukh. Atasipun nahaitukum an ziaratil kubur menika lah. Nahaitu menika nek cara kajian dateng pesantren naha menika fi'lu persa fi'il madhi niku fi'il madhi niku zamane zaman madhi zaman sing wis libat. Arti nahaitu saya sudah pernah di masa lalu melarang kalian untuk ziaratil kubur. Nggih menika di awal Islam di mana Islam masih berbau napa jahiliyah, masih dekat dengan pemikiran jahiliyah ingkang nyembah dateng macam-macam. Khawatir mungkin di saat itu ketika dia ziarah ngogek-gek napa nyembah dateng kubur. Niki diawalin Islam. Tapi hadis menika dipun terasaken fazuruha. Dan sekarang kalian ziarahlah ke kubur fa innaha tudzakkirukum al-akhirah. Sebab apa? Ziarah kubur niku bisa mengingatkan kalian kepada akhirat. Mungkin kula panjenengan menawi sedang napa kerja. Datang kantor, datang pasar, datang Jepara ngukir nggih. Niku lak gak eling mati to. Tapi nek kala-kala kemis sore niku kuburan, kita eling oh aku gagahku koyo ngene yo sok gak. Ya wis koyo ngene iki akan masuk ke kuburan. Niki maksudipun fa innaha tudzakirukum ala akhirah. Niki diperintah karo Nabi kita kala-kala kan ziarah kubur ben eling mati gen gak karepe dhewe. Saya napa mboten? Lah kok saiki ana wong niku nglarang ziarah kubur, kuwatir nek nyembah kubur. Rak dia aneh. Apa ana critane wong Islam ziarah kubur kok nyembah kubur rak mboten wonten. Lah nek nyembah makhluk niku nggih apapun yang disembah nggih musyrik wong nyembah liyane Gusti Allah. Jangankan kubur, nuwun sewu upamane jenengan haji teng Masjidil Haram teng arepe Ka'bah nawaitu nyembah Ka'bah. Kira-kira musyrik mboten? Ka'bah niku makhluk. Mila kita jangan salah pemahaman.